lo. Dang, tunggu. Jaki parah. Menungso ora tatanan. Bah. Jelah. Wah, ora pangling Setyaki. Ngadang barisaning para Satakura ing alun-alun. Ya ing tapel wates negara Ndrawati. Ora pangling Kakang Surtayuda. Ya, kowe ora pangling karo aku senajan suwe ora tau pethuk. Ora mengko dhisik arep takon karo kowe. Arep takon apa kowe? Lah kok teko Kurawa dampyak ngirit. Wadyabala padha wacak baris ngerek gendera arep budal menyang endi? Bab perkara budale Kurawa menyang endi? Tutu urusanmu, tutu perkaramu. Bakune kowe minggat tok saka mangarepane Prasetya Kurawa. Yen mangkono kowe ora gelem bloko. Ora kena iku campur urusane wong liya. Apa kelakon ning kene marganing patimu? Piye? Apa kelakon ning kene marganing patimu? Dudu pantese negara Ndrawati digejak-jakan penungso kaya dapure Kurawa. Babarawa. Yo. Merangi tatal ngriyaji aku kowe parat ora minggat saka marang candak ndasmu mati dening aku. Cemplunge polsek gondak mati dening aku. As waya asli Boy ya pinter lendro kowe parat yo sini kau hut biar pecah diadamu kaya ngene iki jalukanmu arek ngopo kowe sambato hut As hit hayah hot aduh sahabat yo aduh hei wah hot hai lo edan wah as kowe awas hit yo ha
Ayah. Ayah. Awas kowe. Pecah loh. Biar. Loh parat. Atos sih. Hip. Aduh. Oh, aduh mati aku. Hot. Aduh. Oh. Woi, awas kowe. Lo. Wah. Oh. As. Oh, jar meso. Lho, ndi kowe? Hit. Oh. Oh. Aduh. Lo. Wah. Wah. Asik. Hit. Atos tenan. Dudu menungso. Hit. Yo. Hit. Oh. Hit. Oh, iya. Oh, iya. Oh, biar kowe. Hei, aja minggat lho. Ndi kowe? Oh. Raden, lho anakmu dijuluki. Wah. Iya, oh, biar kowe. Yo. Sik. 3 kali. Tak delange iki 3 kali. Ora 3 kali tepuk pramuka. Nek kowe mau 3 kali tepuk pramuka. Ayo. Tak delang. Ayo sesuk baleni ra apa-apa. Yo.
minggat. Pas hit wah hak waduh waduh iya oh ngiwonengen jelah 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 kundung kok jelah jelah hai hit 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 tuh loh aku nunggu nggawa siji kok aku ya tak nggawa siji ae. Ati wase kono nggawa siji kok nek aku nggawa loro, kok nek kono ora kuat ayo to. Atos sih. Bagus. Ya, kena toh. Wah! Wah! Walik ngayojan mau ngarep modar kok kokean kiprah barang. Ada ya. Lah setan kowe iki ra. Pripun, Mas? Kowe nguncalke gada sak geleme dhewe, dede kula ya. Sing nguncalke dada dede kula. Dada sapa? Gada masalah. Lah iya ngenengi sirahe wong tuwa ra yer-yeran ora. Piye? Sor edan man. Jebul Trimurpun Setyaki ngadang wonten ing tapel wates negari Ndarawati. Aduh. Sapa meneh mungsuhe? Mboten namung Setyaki. Kula sawang ing maju kuwi Gatotkaca. Wis kana mundur. Nggih. Nek mung Kurawa kaya kowe ming damen-damen. Rumangsane apa? Kene sing urung maju kene sapa kene? Man! Wah. Seduk iki. Ngapa? Man! Rene perang kok mah rolingan kok nggo. Wonten dawuh, Man.
Arep maju perang. Nggih. Mungsuhe sinten, Man? Mungsuhe Setyaki. Waduh. Setyaki. Heeh. Tanding kula. Kowe njaluk musuh sapa? Liyane Setyaki, Man. Liyane Setyaki ning Gatotkaca. Lah niku tandingmu. Titik. Banjur karepmu piye arep maju perang? Maju. Tenan Maju. nek maju perang ditantang sike. Setyaki, Man. Heeh. Siapa lu gak ngriki? Ya. Tak deloke le sumbarmu kaya ngapa ya. Gagi tak rungokke saka kene. Setyaki. Citraksana paran. Iki Citraksa. Neng iki sedu. Sing tenanan Cit. Ana paran. Maju rene. Kowe apa kira wani nandingi aku? Kan biyen Setyaki ra tau wedi karo Citraksi. Ayo. Ndak arep pecah ndasmu putung balungmu maju rene. Kelakon mati dening aku kowe. Setan kira. Wong tuwae kok didoni. Rumangsane apa? Anggepe aku ki wong nomor 2 ning negaraku kowe. Karo bayas-bayas ming do didoni. Ayo. Setyaki amuk ganing atiku. Ora kena. Lah menungsa ora tatangan. Dur, kuwi apa Kakang Mas Jaya iki? Kowe. Oh iki. Yo kalja jai ke bejo. Ale yap. Baju je jaga yo. Yo kalja jai ke bejo. Ale yap baju je jaga yo. Aduh, wis bendes apa? Iki sak karepe dhewe ta. Wis jamu bae. Maju perang. Mungsuh siji bae. Setyaki karo Gatotkaca nek tak sawang. Waduh. Mriki. Yes. Kowe karo wong tua kok tuman senane ora. Iki ku wau kakalane Citraksi kok wau. Bang Jaja iki, kula ajeng lepaske pusaka. Ya. Anggepe yo pakai kula aja. Pakai kula upahi man. Apa? Kaya rondo kempling wae. Yo iki ada apa bengkong? Ning temonjo niki sing mayake keli-keli niki sing bengkong niki. Sing mayake mbok wedok sing iki bengkong-bengkong iki, mbok bengkong buka, mbok bengkong pecul iki apa aja iki. Wis ora celemungan gage iki Pak Sawang. Kuwi panah bengkang apa ya iso. Ngener mungsuh. Wih aja ijo sampeyan iki kula jawake. Oh kula lari jiwa iki. Waduh. Ora titis ta liyane. Waduh. Panahku meng niku Man. Oke pripun. Ndi panah ge meng elek-elekan. Ndek gaman lha tau diopeni kok niki Man. Ditinggal teng Jakarta kali sing duwe. Nah anak niki titis niki mana. Dipun mengkali ngenteni telung kedheping peninggal mengke Setyaki mati mungsuh kula. Diaro ra kowe. Senengane kok tok. Kula nek sumbar iki aja keduwuren. Tek jigole. Lekane panah kula nelke jajane Setyaki malah kenal cengel kula dhewe. Untunge ming mlecet. Untunge kula cah Jaya. Ah iya. Padake damen-damen. Kula kenging lenga-tolel. Pusakamu liyane isih kae. Si cecek kaca.
Mangcane apa? Lu gak mriku. Iya. Anggepe apa? Niki man. Kuwi apa kuwi? Melcon. Lek emon di lek emon. Iki kula golek. Nah. Dipun. Men kali ngenteni jejot mlipate cetyake. Tribelane kok cetyake kok. Liyane wae sing maju pulang nggih man kula ndelah kok kula. Lumangcane apa? Oh nggih man cekedhak man. Piye? Kula nek ora metuki cetyake wong nika niku cetyake nayakane kula jojeng ora jujul. Terus ngarepmu Mang tonton kelidok kula. durung mau ganti ana waran. Ayo. Kuwi arep gawe kisruh negara Ndrawati. Iki senopati ning Ndrawati sing ora nrimangi. Anggepmu wong aku wong ora dudu wong sing belani marang negara. Iki bumi utah gedeku kudu tak belani. Kurawa ora gelem ngluntungi gamane, ngluntung benderane apa kakon pati sirna ning tangane Setyaki. Ayo Kaki. Munia ora mung ketap-ketip. Sak geleme dhewe kaya ngono kuwi. Yo campani nyo. Sesuk meneh nek perang sing nganggo tatanan. Rumangsane apa? Iki senopati sepelek iki. Kowe arep derajatmu pikiran pati tekan kene nek gawe kisruh kana negara Ndrawati. Cekel kena pidana pati ning Praja Negara Ndrawati. Perang ki ora sanggo gaman iso apa ora? Ya iso wae kok jenengan ora. Ning anggepe apa? Rumangsamu aku wong blereng marang bondo donya. Ayo. Aja mung kowe, aja mung Dursasana, aja karo 100 Duryudana kok tekan kene. Ora-orane Setyaki wedi karo para Sata Kurawa. Ya mung apa? Ya mung sing nganggo wernatan. Iki negarane wong, dudu negaramu dhewe. Nek kowe tekan negarane wong jag-jagan kaya ngono kuwi. Anggepe jenengmu bakal elek sarta negarane bakal kisut. Sak mangke menawi Raden Durmagati mriku Terus. Nancang aku wedi karo kowe. Menawi Raden Durmagati mboten saged kula emutaken supados kundur wonten negari Ngastina, Setyaki ingkang mboten nirimaken. Pun monggo. Ajeng kundur ajeng mapan nang negara Ndrawati kula sumanggaken. Sekecake. Ya ngono kowe, nyeno pati ki ngono kowe. Ngono kaya kula wae mung do gegeden cuwala tok. Anggepe temandange lan enek. Man, Ngapa? Mang Sawang. Nayaka negara Ndrawati kalahe kalih dit. Oh, andekno digdaya cekti kalintang jaling pelang kalih mengalut dit disogok terus iso luluh sak geleme dhewe. Rumangsane aku iso dikalahke nganggo dit. Duwite tak tampa wonge tak pateni. Anggep apa sing ora tunggale. Nah. Ngene rak lumayan. Angger Gadulojo, oh paman. Mangke saderengipun bidal teng negari Ngamarta mampir outlet. Wah, Jan.
Apa iki makpeng nang cilah ki mau? Lho. Jebul aku kena copet. Piye, Dur? Piye jul matamu anu. Rumangsane Setia ki arta gedhen. Kae iki jan iso. Apa etok-etok luluh api-api kalah iso, api-api kalah karo Den ning ra iso. Pun man. Nanti kaya 0706. Kula pun entuk pun kula catet. Lah Kakang Durna niki pripun? Nyimpang warga kemawon Dik Maneh. Ayo mundur. Ayo babu. Mundur. Yo jagatku, yo dunyaku, yo bandraku, yo amal-amalku dhewe. Patih. Teh. Ula bocah. Ditimbali malah kemulan sarung karo dolanan HP sedekku kaya. Patih Maha Kethu. Ayo wonten dawuh sinuwun. Katon sepi kahanan kedaton negara ing Suraginaten. Nanging senajan to sepi kahanan praja negara ing Suraginaten nanging rame gumyak sartane regeng atine Prabu Bagiswara. Sapa ngentut mau? Teh, wonten dawuh. Kowe ngentut. Nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Walah. Kowe sesuk suwe-suwe mobilmu kursine tak bolong. Tak ganti sing marke Toto teh. Nggih. Nyuwun pangapunten keterucut sinuwun. Aja baleni meneh. Mboya, anu mboten. Patih Maha Kethu wonten timbalan. Mesti kowe kaget kena ngapa nggonku nganake pasyawakan
mung catur netra kelawan jeneng para patih Maha Kethu. Yektine ngene. Apa to sababe aku ora nglumpuki sanjaning para kawula dase negara ing Surakinaten? Merga aku ora pengin ana salah siji utawa akeh kawula ana ing praja negara ing Surakinaten ingkang mangerteni sartane midhanget rembuku karo kowe. Ha iki. Keparengipun ngerti ote? Wis ana 3 candra genep dina iki tak itung. Yen to lumrahe aku kuwi ora telaten sartane aku ora seneng ngitungi dina, nanging gandeng iki wanci ingkang spesial. Dudu wanci lumrah sartane iki wanci ingkang gawe bombong atine Prabu Bagiswara. Mula kang saka kuwi dina tak itung genep 3 sasi ya 3 candra genep dina sakmengko iki. Kowe ngerti apa ora? Mboten. Ya lumrah pancen durung tak kandhani. Lumrah teh, lumrah. Kowe urung tak kandhani kowe. Lumrah. Inggih. Wah, menapa kula guyu dipun pareng. Guyu sak karepmu. Teh, wonten dawuh. Teh, nun. Aku gandrung karo suwijining putri. Kula nggih limrah menawi paduka gandrung kalian suwijining putra kula sing ngrekoso. Dasmu kuwi. Oh, adalah. Cetha aku nek gandrung karo suwijining putri. Lho la nggih. Lho la iya. Teh. Aku gandrung kelawan putri ing Sungging Wana teh. Putri ing Sungging Wana. Ayo. Sesilipun sinten? Awit nuwun sewu, menawi putri sak jagat menika kula apal sedaya. Babagan sesile sapa aku durung mangerteni. Ya mung sasmitaning dewa ingkang wis tak tampa lumantar wasumenan nalika semana aku ngimpi diladeni dening putri ing Sungging Wana. Bayo teh pripun? Tandange teh terus pundi? Jelah. Gawe marem atiku. Iya. Durung nganti purna, durung nganti ayo to. Ana swara ingkang dumeling tanpa wujud ana ing talinganing Sang Prabu Bagiswara. Saknalika aku muring, saknalika aku muntap kamurkanku, dewa ngganggu kesenengane wong wae. Jebul dewa paring pangandikan, Bagiswara, jeneng kita kebat nggayuh kelawan putri ingkang sakmengko wis kita sumpena. Ingkang nalika semana ngladeni kelawan jeneng kita. Ora kejaba mung putri ing Sungging Wana. Apa to sababe dene panjenengan nuwun dawuh kelawan jeneng para merga putri kuwi nggayuh utawa nggawa ya mundi sujining kanugrahan saka para Jawata. Ya kuwi nggawa wahyu. Mula kang saka kuwi jebul dina menika kondange ngakeh kabar sing wis tak tampa putri Sungging Wana kuwi putrining Wahyu teh. Oh, ngaten. Putrining Wahyu sinipun. Ayo. Oh. Kowe meneh ana iku apa ora men? Ao. Lah terus pundi? Paduka menika ratu Gusti kula. Menawi kula badhe anduwa dumateng parangipun Sinuwun Prabu Bagiswara, tartentu kula ingkang pikantuk dosa. Jelah. Teh, wonten dawuh. Ayo. Derekna panjenengan ingsun budal ana ing praja negara Sungging Wana. Lho. Menawi mekaten negaring Sungging Wana komplang. Komplang ya ben. Wong iki negara silian wae kok. Ora wuru ngomong kok yen aku gugur ning Palagan negara iki dienggo jak-jakan kawula-kawula ing Surakinaten. Parang paduka. Ayo derekna aku teh. Gonjang kancing langit kelap-kelap katon. Ler kencange ngalis risang mawek gandrung
menawi ngaten prasta dawuh paduka sendika nderekaken sing karep paduka. Ayo lah kanthi aning praja negara sugeng wana teh monggo kula nderekaken sinuwun. Cumangkahanyo sesumbar. Wo. Manajer tangi ngertine wis bar gara-gara. Woi. Halo, Pak. Selah. Medun. Dimas Antasena ngendheg lawan nggonku mulasara karo ratu kae mau. Kok dadi sampean mulasara karo ratu kae mau kepiye tegese karepe apa? Lho. Ratu kae ora nantang pripun Kakang. Lho, nantang kapan to le nantang? Ha? Sampean ki turu apa ngantuk apa ngimpi? Lho. Nyatane ratu kae mau nalika ning pendopo Karang Kadempel. Nyumbari kelawan pun Kakang. Gong. Kowe mau omong apa ya? Ayo omong biasa. Ora kok omong biasa. Kowe ora padu karo Ratu Kemah to? Nggih. Kula sing tantang-tantangan kalih ratu nika kala wau Ndara. Mboten enten sangkut paute kalih Ndara Gatotkaca. Kowe mau kaya jeluki aku. Akon yen to ratu kae kon nyingkirke. Nggih. Ning kula mboten angkon jenengan kan nyingkirke ratu nika mboten. Kula mung jeluki sampeyan. Ndara Gatotkaca nuwun sewu paningale ampun merem-merem. Niku tesih sonten kok jenengan pun sare. Kula mung matur ngoten kok Ndara. Walah. Yo, salah paham to sampeyan. Lho, lang apa luput yen to aku. Mulasara karo ratu kae mau. Nek kula petung nggih sampeyan mboten lepat kok Ndara. Lire ora luput. Mboten lepat jalaran ratu nika ajeng damel sengsaraning kahanan pedukan Karang Kadempel. Lho. Lire Karang Kadempel arep digawe sengsara. Lho, napa mboten midhangen jenengan mau? Ha? Aku turu Bagong. Wah, lah ngene iki lho. Ngene iki lho nyambut gawe kok turu ngene iki sing aku rada rapati osrek ngaten iki lho, Ndara. Ha iya. Bonang sing ditabuh ming rancane tok. Sinden ya ngono. Ngger melek-melek pol-polane ming dolanan HP. Ngger ora dolanan HP ming anak kaya liyane ngono tak maklumi wong do kesel. Ah iya. Wong semene ya kesel kabeh kok. Mboten lepat Ndara, sampean ngajar ratu nika wae mboten lepat. Merga ratu nika wae ajeng bumi angus Karang Kadempel. Kula sing nantang ning nuwun sewu, gandeng para ancur Pandhawa wau pun sagon ajeng sak jantu kali gayane bapak nggih paripaksa jenengan sing pun bibiti perkarane kudu wani nanggung perkarane, jagung bakarane nanggung perkarane. Paripaksa sampean kedah saged ngundurke kalih Nalendra Pagerwaja sing aran Prabu Jayalengkara nika wau Ndara. Yo. Yen ngono aku tak njaluk pamit ngundurke karo ratu kowe mau.
ning ya ora sah temandang dhewe Kakang. Aja kuwatir mengko Antasena sing ngewangi, engko Kakang Antarsih ben ngewangi, Panakawan yo ngewangi. Nggih, mengke kula ewangi Ndara. Nenten kirane prajurit sing bondo kanane mengke kula undur kalih Petra kalih Gareng. Yo, Bagong. Kula nganturke matur nuwun niki mau mboten penak kalih sampean. Ora apa-apa. Ya. Kok wonten dawuh. Bilung. Wonten dawuh, Bose. Sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Wah. Bingung aku, Kok. Bingung liripun kados pundi? Nuwun sewu niku kok. Sirahe pating pecutat niku kenging napa? Pating pecutat ngarani kok pating pecutat. Lah kuwi lho sawangan, Kok. Ora wis kaya tumpukan damen to. Mekutha kok mau sak masik kaya ngoten. Bilung, wonten dawuh. Kowe takon karo aku apa sababe kananku kaya mangkene? Nggih to. Kula niku minangka abdi niku penasaran. Kenging napa sampean kok kanane dadi kaya ngoten? Wah. Gok, wonten dawuh. Aku wis ketemu karo sing jenenge Semar Badaranaya, Gok. Nggih. Terus rembuke pripun? Cetane pripun? Dheweke arep tak boyong malah semaya. Yen to gaweane isih akeh, muntap atine Prabu Jaya Lengkara. Oh lah mesti nek cara kula muntap. Cara kula wong nek disuwuni napa niku gawe, mangka disuwuni tulung, mangka banget nggone mbutuhke kok malah dikalahke karo liyane. Nek cara kula muntap, pun kula obong sisan omahe. Iki nek kandhane kok usengane cah kira kaya onde-onde. Ya ben. Kaya onde-onde oke aku bengi iki prei. Ora nderekke mbahe Kanigara. Terus aku nyusul rene. Ya matur nuwun ya Lung. Jantlik. Mboten kok kanane kaya ngoten. Kosih tak ngomong. Nggih. Nggonku muntap mau di adepi karo anake Semar sing ragil. Anake Semar sing ragil niku sing mripate amba kok, sing cangkeme amba. Walah, glondar ta. Nika Bagong niku anake Semar. Iya, aku wis ngerti karo anake Semar sing jenenge Bagong kuwi. Nggih, terus dheweke nantang sumbar-sumbar karo Prabu Jaya Lengkara. Lah kok tanpa kanyono-nyono kok. Nggih. Satriya sing lungguh ning mburiku mau sing jenenge Raden Gatotkaca nglarak mestakaku jebreske lemah nganti dadi kaya ngene kananku kok. Medhun saka pendopo ning prapatan Raden Gatotkaca mabur mayeng-mayeng nyambri sirahe mestakane Prabu Jaya Lengkara. Piye iki, Gong? Kokok yen malekak lekok trembel kang sarawita. Trembel kang sarawita kang sabuk plastik. Oh. Lung. Gustimu ngadepi Raden Gatotkaca. Pas. Nek kena dielingke kok. Iya. Wah, nuwun sewu. Piye? Sampeyan ngadepi Raden Gatotkaca kula aturi gramyang mestakane. Tesih napa mboten? Isih kok. Alhamdulillah. Lho, kowe kok omong kaya ngono karo Prabu Jaya Lengkara? Mergo nuwun sewu. Lung. Ayo. Ya.
Mungsuhe Raden Gatotkaca niku paling mbotene nek putung baune nggih potol sirahe. Niku mungsuhe Raden Gatotkaca. Merga nika satriya sing bebayani, gaweane nyamber kana nyamber kene, motol kana, motol kene. Nika sinten-sinten karepe arep disamber, sinden meneh arep tau ajeng disamber kali nika. Ming nembe nganu nika pas teng transit teng kamar mandi ya, Gok. Iya. Nembe kedemok bathuke mboten sida. Sapa kuwi? Ayo pikiran dhewe sing rumangsa bathuke arep diambung sapa. Kowe iki kok senengane kaya ngono. Raden Gatotkaca kuwi, Gok. Nggih. Nggih. Raden Gatotkaca durung nek sampean pinanggih kalih kakangne. Kakangne sapa? Kakangne adine. Ya kakangne Raden Gatotkaca niku. Kakangne Gatotkaca sapa? Kakangne Raden Gatotkaca niku Raden Antareja. Satriya Jangkar Bumi niku kakangne Raden Gatotkaca. Niku luwih medeni melih. Lho kok luwih medeni lire? Nggih, merga nuwun sewu. Raden Antareja niku putu dewaning ula. Mbahne Ndara Antareja niku dewaning ula. Dadi ula sak jagat niku dadi purbawasisane eyange Raden Antareja. Coba nek sampean ngadepi Raden Antareja. Mengke malah bebayani. Nek nganti Raden Antareja nesu mengke lapor kalih mbahne dewaning ula, mbahne utusan ula sak jagat kon mateni sing jenenge Prabu Jayalengkara. Coba sampean turu parani ula, sampean dahar parani ula, sampean adus weruh ula. Anu parani ula kok weruh ula. Iki senengane kok ta. Niku mbahne Raden Antareja. Niku nek sampean wantun-wantun kalian Raden Antareja. Wah, edan. Raden Antareja ki putu dewaning ula. Nggih. Nggih. Mula sampean aja wani-wani aja nganti methuki sing jenenge Raden Antareja. Lah durung nek sampean ketemu kalih adine sing ragil. Adine sing ragil sapa? Niku Satriya Rada Petruk. Ning jane mboten petruk ning ming ngocluk. Teges le kocluk niku ming digawe-gawe. Sapa? Niku Raden Antasena. Oh, Raden Antasena. Nggih. Niku putu Dewi, niku anake Dewi Urangayu. Putu dewaning samudra. Coba apa kelakon nek sampean arep wani karo Raden Antasena lapor mbahne nesu, sampean nek mancing ora dinehi iwak apa kelakon? Mancing kok ora tau ngunggahke niku napa malah kewirangan mengke sampean. Ha ta, Gak? Ha iya. Kula nek kenging kula pringgake mboten sambayang kali Semar. Merga nuwun sewu, sampean niku sowan teng tanah Jawi. Wonten tanah Jawi mriku kathah satriya piningit, kathah satriya ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Ingkang tansah nengenaken marang kautaman tuwin bebenering agung. Wis apik urung bahasaku? Elek. Niku pramila nek kenging kula pringgake nek tesih dhahar aturipun ingkang abdi pun mbilung kalian togok pun kula kanthi wangsul kemawon. Kula kanthi kundur kemawon teng negari Lengleng Danu inggih wonten negari Pager Waja. Mboten sandadak kaya kalih Semar Badra, mong wing kere kok digayuh. Bali piye? Negaraku Ketaman Pagebluk. Nggih, kula ngertos. Mados sasrana liya mawon. Mboten sah Semar sing dikon ngusadani negarane sampeyan. Wah malah negara Karang Kadempel ditunggoni kalih anak-anak Pandhawa malah mengke sampeyan kacilakan. Mengke kula kalih tega kangelan golek rentalan bandosa. Dinggo ngopo? Nggo gotong kewandane sampean nek pun almarhum mengke. Kok nggih ngapa? Gok wonten dawuh. Bilung. Nuwun. Aku sing duweni tekad kepengin malihake negaraku, Gok. Nggih, keparenge. Wadya balaku sing wis tak gawe kon maju. Lah ra apa to, sampean iku malah sok makake wong akeh.
Jelas-jelas pun cetha sampean dhewe sing maju wae babak bundas tato warang keranjang kaya ngeten. Mendal mengke nek prajurit sampean sing maju kadidayane luwih handap saking sampean sak ngisore sampean. Mengke rak ming malah mateni wong akeh, ta nyengsarake wong pirang-pirang. Bilung, Wonten dawuh. kowe ora sarujuk karo sing dadi panemu kuwi minggato wae. Kula kan wangsul. Yo, Nggih pun wong pun lunas kok. Nggih paripaksa nek sampean dawuh kalih kula kan kundur nggih kula tak wangsul. ya ora ngono lung iki gawean patute dirampungke. Tokok wonten dawuh, tak cobane. Satria-satra karang kadhem tak cobane. Nggih ngeyel mun ngeyel. Ngeyel kok Gok. Ah iya. Ora usah di elingke piye-piye meneh. Gok. Bilung wonten dawuh. Wonten dawuh. Wadya balaku kon maju, kon mungsuh ora satriya kae. Nggih staken dawuh. Ngestaken dawuh kula ming manut lho mengke. Nek enten perkara sing bondo kalani prajurite sampean mati kabeh kula mboten tanggungan. Wis bakune tok dawuh wae. Nggih ngestaken dawuh. Wah. Gancang kaya ndho mentang-tang kaya kendi wae. Tak sawang suwene sapa iki satria sisik methuki karo aku. Balik takon karo kowe. Wadyabala saka tanah sabrang yen tak sawang saka busanamu kowe sapa? Ah, iblis. Ditakoni urung wangsulan malah genti takon marat lho marai wong ketemu ning dalan. Takon genti takon. Oh, iya. Takon karo aku keseting Prabu Jayalengkara. Ya aku wadyabalane Prabu Jayalengkara. Ya aku tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Yo, ayo kowe sapa? Takon marang aku Satria Jangkar Bumi Raden Antareja. Oh, alah. Ayo ndi adimu? Adimu sing jenenge Gatotkaca tekan kene. Kena apa perkarane apa golek karo adikku Gatotkaca. Adimu Gatotkaca wis wani mulasara karo Ratu Gustiku. Ya Prabu Jayalengkara. Ratu Gustimu luput uga kudu nampa pidana. Piye? Ratu Gustimu luput kudu nampa pidana bebungah. Wujude pengantem saka anak-anak Pandhawa. Wah, keparat. Dumeh kowe sekti, dumeh kowe didaya. Terus ngagungke karo kadikdayanmu, ngagungke karo kabisanmu. Yo. Antareja ana barat. Eneng kene bakal cetha marganing patimu. Maju jangka ora bakti galun cat. Yo. Lena pangindha tebak dadamu kelakon rondo bojomu. Panggau tayoni Singalena Prapteng Lalis. Salukat Katut Barat.
Jimat wani dilak Resi Abang. Ngegungke putu dewaning ula. Lur, kancaku kok mati ya? Sopo satrio sisik marat Raden Antareja apam? Sopo kowe mentang kalak?
sajak kaya ora nrimake karo patine kancamu kae mau. Iki patih negara Pagerwaja. Patih Jayeng Sekti. Sapa Patih Jayeng Sekti? Ratu Gustimu sing jeneng Prabu Jaya Lemur kon tekan kene ya sembure ben mlonyo. Piye? Arep wani karo Patih Jayeng Sekti. Tebak dadamu ning kene marganing patimu. Ha! Hot! Ha! Ho! Ha! Waduh. Wah! Wah! Inggih. Sapa wong gedhe dhuwur? Awake sarwa dawa sapa kowe Parat? Wah. Satria Jodiwati Raden Werkudara ngapusi. Werkudara ki ora semene, Werkudara dedeke limang dedeking menungso. Petruk kanong bolong, ayo arep ngopo? Arep boyong karo bapak, langkai dulu ku andane anake, mati we. Suwun ya Petruk nggih.
tangi ya. Arep mboyong bapakku kudu iso nglangkai kandhane Petro. Anggepe ora ngerti nek Semar ki ndi anak apa piye kok terus Semar diancem karang kademplar di bumi angus. Padhakan. Muni awe. Ayo. Anggepe apa? Ya, Tru ya. Ah iya. Ratu kok manuk guwek diopeni. Gapite iki dandake. Ya ora ana ya. Ya. Ya ngono ora tanggaping sasmita. Pila boro wayange dirapekke malah ngopo. Nek wis tekan data disengeni godhap-godhap. Ngopo to kuwi kok? Kaget kok nggajuli cangkem. Kaget kok mapan, kaget kok milih. Gusti murah enget lho, heeh. Sinuwun Prabu Jaya Lengkara pingsan. Ha iya. Yo ngalah. Monggo Gusti kula aturi emot. Monggo Gusti mumpung anget. Kula aturi enget Gusti. Monggo Gusti kula aturi eling. Gusti kula aturi eling Purwadasena. Mangga Gusti kula aturi ngemut. Apa? Emot Gusti. Mangga Gusti jathilan mangan beling. Apa lung? Kula aturi eling. Gusti kula aturi emot, Gusti kula aturi emot, kula aturi wungu. Gusti kula aturi supados ndahar tela Gusti. Apa lung? Enak. Oh kok enak? Gusti kula nyuwun tulung. Mangan gedang Gusti. Apa? Kelingan Gusti kula aturi emot. Permarane mangaswamya ngambrang ati karenane kaswase. Oh. Yaga kesel kok jak mangkat. Salahe sapa ora leren mah dolan. Ora leren mah nyambel bawang. Ameng nyambel bawang ming pirang jam to suwene, ming pirang menit to. Kole kebangetan timen. Wah, edan. Bilung, non. Sing methuki aku agi wae iki mau dudu satriya, ning kere. Sinten? Anake Semar sing awake dhuwur. Oh alah, Petruk to, Gak. Iya. Nggih ampun kaget Petruk niku can wonge digdaya. Lha iya. Wah, getak aku awakku iso jempalik, Lung. Nggih ngaten niku anake Semar sing diparingi kanugrahan kadigdayan nggih ming Petruk niku kok. Wah iya. Bagong niku nggih ming kanugrahane ming rada iso ndagel. Terus tanggapan. Gareng niku nggih lumayan sekti, lumayan digdaya ning wonge niku tok mis. Ha iya. Wah edan. Wadya bal kok entek resik, gusis ora ana tilase iki piye? Lah nggih mesti indlep kabeh ya lho. Heeh, kula wau nyumurupi Raden Antarja niku. Engger ngantem bros candak sirahe jak ambles bumi ndlup mati. Kelong wadya balane. Lah nggih. Rak pun kula emutke to sinuwun. Ampun wani-wani kalih satriya Ngamarta niku mbebayani kabeh. Kandhanane ngeyel. Ratu rupane kaya rupamu. Kandhane kok ngeyel. Ngendel-delke. Elingane kene iki tanah Jawa. Tanah Jawa kok satriya, kene iki kebake nggone unggah-ungguh, nggone tata krama. Cenanang. Terus diantemi mawon, terus diantem melih mawon. Modiar. Terus meneh niku ngeyel kandhan-kandhan pun kula kandhani kok mboten manut kok niku ndara. Lah ya nggih. Kaya ora ta elingke. Pun kula elingke ngeyel. Diantem melih mawon, keplak melih mawon.
Semangkean kowe. Kandhani kuwi. Nggih kula kandhani. Niki sing ngajak-ajaki supayane tumindak nyerang sampean niki. Wong ngono. Walah diapuran. Kandhan-kandhanane ngeyel. Terus keplak mawon. Niku ngeyel kok niku nggih niku sing cangkeme amba niku. Lho ora udan terus diantemi mawon. Bale ini ajar sembur mulanya. Modar ora kowe. Waduh sok makake kanca tolong karo kanca makake dhewe. Ya ngono kuwi wae iki mung wis dielingke kok. Wedan Antarja tangane antep tenan lho. Kandhane antep nika ngimbal kijing e. Modar iki sing saka dhuwur. Wong kandhan-kandhanane ngeyel. Terus ora dikeplaki mawon. Yo. Ku arep gawe rusak karang kacempel. Oh, oke. Ayo. Oh, Kak. Mulya. Oh, Kak. Arep to baleni apa ora? Oh, Kak, oke. Keplak mleh mawon mboten usah dienggo dolanan cangkeme niku cangkeme elek kok niku. Nah, terus sing niki sing ajak-ajak ini kok. Mampus kau. Ya senengane wong ki mula ki sing tumindak amar makruf nahi mungkar. Apa wi? Mbok aku dhewe ya ora dong. Arep to baleni apa ora kowe, ha? Yo, endi wadya balamu? Mbok 1000 aku ora bakal wegah. Tak jambles bumi tak pendem urip-uripan mati kabeh menungso. Terus. Kowe kok seneng banget nek Ratu Gustimu diantemi. Ben gagar otak ora ndek otak. Kula sengit ya angger ngetutke raja kaya ngaten niku. Luwe-luwe kula niku mun ngandhani ning niki lho sing ajak-ajaki Ora lho. Oh, alah dapur. Ngono. Syukur melih mawon. Hei. Ben rata. Liyane diantemi kok kowe ora dhewe, rumasaku ora. Seneng timen nek kancane sengsara. Awas kowe. Wahidan Satria Ngamarta peng-pengan kabeh lho. Lah mula niku kula kandhani kok sampeyan niku ngeyel mawon kandhan-kandhanane. Gok. Togok wonten dawuh. Satria tak coba. Dicoba pripun? Aku dari Katigdayan. Nggih, Katigdayane sampean Tak cokot. Ngaming siung pengapit dindel-ndelke. Coba to nek mengke sampean ketemu Raden Gatotkaca pripun ora? Mengko sampean wau sonten pun diajar kali Raden Gatotkaca. Ketemu Gatotkaca tak cokot mati. Nek ketemu Antareja Tak cokot mati. ketemu Antasena Tak cokot mati. ketemu Petruk Mati kae mengkere tak cokot mati. oh nggih ketemu sinten niku Nala Gareng Tak cokot mati. ketemu Bagong Tak cokot mutar. ketemu Semar Tak cokot mati. Semar mati Pandhawa ora trima Pandhawa tak cokot mati. Pandhawa mati Prabu Bathara Kresna mboten trima Kresna tak cokot mati. telek ora trima Tak ora. Aku ratu kok nyokoti telek. nggih monggo mawon Gok wonten dawuh. wong-wong kae tak cokot ora mati ning malih dadi kewan Weh lah. Elok. arep buka sulapan apa pripun Ora sama itu nek ora ngerti kridaku. nggih ya ditantan wae makane nesu-nesu kok Ayo. Yo.